Hello kabeh. Kita sesambungan karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen kasengsem, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa nyinaoni kabeh parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki ayo deleng indikator kinerja perusahaan saiki. Nature Sunsine Products Inc. ticker Alter. Review adhedhasar data wiwit 21 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Nature Sunsine Products kalebu subkategori. Higiene, 18 perusahaan melu pambiji. Goleki solusi ing pesenan ing mburi video. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 7 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 2,5 terms. Yen katon banget jembar, ing framework saka pasar US ing umum. Kita bisa ndeleng sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kab 1,8 terms. Marang skor 7 kanggo Nature Sunsine Products, Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Nature Sunsine Products, Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Nature Sunsine Products nuduhake dinamika minus 3,8%. Marang dinamika rega ing subkategori minus 3,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan Nature Sunsine Products, Inc. gunggungipun 0,27 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 784 miliar dolar. Nilai buku perusahaan punika 0 US dolar 16 sen miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika 96 US dolar miliar. Sawise bandingake pasar saham lan saham nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Nature Sunsine Products, Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,035%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,167%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Utang perusahaan gunggungipun 0 US dolar 1 sen 4 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 9% saka usaha. Taksiran tingkat perusahaan saka kewajiban finansial, apik banget 2 terms. Rasio rega kanggo earnings perusahaan punika 26,8. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 27,1. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik 1 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi 10 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 16 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,6. Rata-rata ing subkategori yaiku 3,2. Evaluasi rega tukar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 460 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 620 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha saka prog sales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 2,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,9%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable 0 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 0,18%. Iki 414% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika 331.000 dolar.
Dene kanggo subkategori yaiku $1.722.000. Evaluasi volume modal perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Volume bati saben karyawan perusahaan yaiku $12,300. Rata-rata ing subkategori punika $63.06. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable 0 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $558.000. Subkategori $536.000. Evaluasi bagian revenue saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Jumlah enggo bareng sorted punika 0,6%, nalika rata-rata kanggo subkategori punika 1,1%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 55% kanggo perusahaan Nature Sunshine Products, Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki 40%. Rega saham perusahaan saiki watara $14.68. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $20.01. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publikly informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi mangsa iki. Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Minangka asil saka rega saham perusahaan Nature Sunshine Products. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $14.67. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup dhuwur. Organisasi ditaksir nggunakake kriteria evaluasi indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 18,85. Mandeg mundut disetel ing pukul 10.49. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 21 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, EIL, punika transaksi wawas kanggo advertisement. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup pesenan apa wae sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.